Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma syaa Allah. Marsaha wa mursiha illallah. Bismillahi ma syaa Allah. Majraha wa mursaha illallah. Bismillahi ma syaa Allah. La yusribu illallah. Bismillahi ma syaa Allah. La tujza illallah. Bismillahi ma syaa Allah. La ya'lamu ghaiba illallah. Bismillahi ma syaa Allah. Min ni'mati faminallah. Bismillahi ma syaa Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi shalla 'alan nabiyyil qadiman wa rafa'a dzikrahu fil qur'ani tajdidan lahu wa ikraman wa amarana ditibai syariati halalan wa haraman. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikal lahul ladhi kana qalbuhu saliman wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ladhi kana khuluquhul kariman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Nuri dhati wa sirri sa'i fi sa'iril asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa fi latuni latuni qala wa fi qadri wa qadri aidan qad yafi. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in sakartum la'azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lasyadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ahabba sunati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyil karim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Amma ba'd. Jinabal kurama akhinal kiram dumateng sedayanipun para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, kakang santri ingkang tansah kula pundi, kula taati, kula bekti, kula dereki sarino sawing ingkang tansah sumanding kitabing Gusti minangka wahyuning Ilahi Rabbi ugi ingkang dados panutaning sagadeng para santri ingkang dahat satu kinabekten. Nunijih sakuming para sesepuh, para bini sepuh, para pepundhen sepuh, dalah para aji sepuh ingkang hanya puwi telatah nginu jegles pelemahan ingkang kebak ing kaweruh tuhu pono ing pamawas malebo ing pitutur sakuming para waskita, para linuwih, dalah para winasis ingkang wonten telatah nginu sedaya ingkang sangat kula hormati keluarga besar
Kang Mas Riyadi, ugi ingkang sangat kula hormati, hadirin wal hadirat ma'asyiral muslimin muslimat, konco-konco tani, konco warungan, konco embongan, bolo cangkruan, bolo ngopi, sedaya ingkang sami manunggal ing rasa wonten ngriki majelis ingkang insyaallah sedayanipun dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Nuhun inggih keparenga kula nderekaken lampah panjenengan sami sadherma amemuji raos syukur dumateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat taufik hidayah inayah dalah sedaya maunahipun arupi kesaenan punapa kemawon ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sehingga wonten wedal dalu agung menika Gusti tasih nakdiraken kula lan panjenengan saged makempal wonten majelis zikir kanthi kawontenan sehat wal afiyah zahiron wa batinan. Jumbuh pilih sedayanipun sedaya peparingi Gusti berangkat dari hati yang paling dalam kita sampaikan kalimat syukur dikaulina alhamdulillah hirabbil amin. Ingkang nomor kali salam taklim keparenga katur kunjuk dumateng junjungan kula telah panjenengan sedaya nabi akhirul zaman nabi ingkang dados pungkasaning para nabi nabi ingkang dados lantaran ginelaring jagat saiseni-seni nabi ingkang sampun paring pitedah saha tuntunan dumateng sedaya umatipun ugi nabi ingkang binjang saged paring syafaat saha pitulunganipun wonten ing yaumil akhir beliaulah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajap para sedherek sedaya mugi-mugi para pilenggah ingkang hadir dalu niki panjenengan putra-putra jenengan anak turune awake dhewe besok neng dino kiamat oleh pitulunganipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Ibu ibu oke Pak alhamdulillah aduh basah anyep ya Bu jenengan rawuh jam biru sayang setengah walu jam walu gendeng jam biru kok tahu kamu aku jam telu sudah teka iya kue panitia jadi kula jam 3 sampun ten riki alhamdulillah saking cintaku karo Ngino saking cintaku karo Kang Riyadi tak ewangi aku jam telu wis mbambuk nang kene alhamdulillah termasuk aku juga cinta padamu gitu loh ya sehingga saya tekannya awan ngaten lagi Bu ngapunten sangat aja donga donga bismillah Ibu Bapak ingkang sangat kula hormati ngapunten sangat nggih muga-muga Gusti Allah dalu niki welas asih ning awake dhewe muga-muga Gusti Allah welas asih ning sampeyan kabeh amin Allahumma amin. Ibu Bapak ingkang sangat kula hormati kenging panuwun menawi kula kirang sopan jalaran panggung iki dhuure karo aku isih dhuuran panggung iki awake dhewe jane orkesan apa ngaji panggung multiguna pengajian oke dangdut oke campur sari oke sekali pasang rong dino agak dibongkar ngene ya oke gak apa-apa ngapunten liripun ngeten aku kena angkruk-angkruk nang dhuwur panggung terus pinompone sampean gak penak
Kaya aku ki wong yes, wong hebat, wong top boten. Ada kalanya mungkin panjenengan sing rawuh dateng riki lebih sampurna timbangane gendeng lak ngoten nggih. Intine kula telah panjenengan sedaya padha-padha kawulane Gusti, padha-padha kawulane Gusti umat e Kanjeng. Ngeten iki lho kula niku senang berdiri sama tinggi, duduk sama ren. Lah nek aku terus neng dhuwur panggung kok ya aku gak sopan men lak ngoten to Bu nggih. Aku boleh mudun apa mboten? Aku boleh mudun apa mboten? Alhamdulillah. Aku tak mudun ke bawah ya. Ya, oke. Okay. Aku tak mudun. Bismillah. Ya. Sandalan jepit mboten napa-napa to? Gak apa-apa. Bismillah ya Allah. Bismillah. Ibu, jenengan boten sagupuh, jenengan santai, jenengan anteng, karo batin donga muga-muga Gusti Allah maringi padhang. Sampai acara iki nggo paripurna. Sing bagian donga kula nyuwun tulung donga. Sing iso donga kula nyuwun tulung disambung donga. Muga-muga acara niki ku rampung padhang sampai akhir acara ngoten nggih. Allahumma amin. Dadi niki ngeten lho Bu critane niku jane. Kalender kula niku jane wis kebak, aku gak nampa pasien. Gak nampa pasien jalaran nggih, kula niku ngitung waktu. Lah kok tiba-tiba enek telepon teko Jakarta. Wah, iki demit apa sapa iki? Aku bingung, nenek telepon nenek suarane gak enek wonge. Tak goleki. Lah tibanya menengenalkan diri, nami kula Riyadi. Oh, aku Mahmud dile, aku ngono. Kula ngino. Nah, enek perlu apa? Kula nyuwun wekdal jenengan Gus. Loh, kage apa? Pengajian. Wah, Kang. Aku iki sakjane wis gak nampak. Aku wis ora nampa aku. Lah terus, kok kula nyuwun tulung to Gus? Ya wis akhirnya tak sesel nggih. Aden nggih. Lah aku yo batin apa yo gleges kediri ki wis gak ana wong waras. Kok wong gendeng ditekak nih, lho kula bingung. Apa kediri ki wis kentekan setoke wong waras kok wong gendeng ditekak? Ditekak nih kula yo bingung. Wah, lah iki nek wong gleges, wong ngino ki wani nekakne wong gendeng. Berarti sing nekak niki wong e mesti luwe. Hooh. Lah. Tibanya iya. Wah, Bun. Niki ajarane ngaji ngoten nggih. Ya wis bismillah, ayo diwiwiti alon-alon yo nggih. Diwiwiti alon-alon, sampean ngrungokne ngajine gendeng aja dipadakne karo ngrungokne ngajine kiai. Halo. Halo. Nek sampean ngrungokne ngajine Mbah Yai sampean sepandang tegang bingung aja. Nek sampean ngrungokne gendeng, suasanane yo ngene iki digawe santai, gayeng, anteng. Sing kakung pengen ngudut monggo, ibu-ibu pengen senden-sendenan sluku slonjor dimanggaaken. Ning rene bismillah niate tetep ngaji. Ngaten lho nggih. Kula nyuwun tulung ning jenengan rene niate thalabul ilmi kang ateges golek kaweruh. Nimbo kan ngeten to sampean nimbo napa nimbo ngilmu niku angel nek durung ketemu lah ngeten to den ibaratake nek sampean pun nimbo timbo sing mbok gawe rene kosong apa nek isine kamu kok pinter sih biasanya orang domblong tak tekoni berarti sampean rene gawe timbo-timbomu kok kosong lirik nek sampeyan niat nimbo timbo ni kosong piro sampeyan ku tak iseni timbomu bakal iso nadai lak ngeten to lirik pinten pitutur kula dalu niki dagangan ku engko tak jeber ning sampeyan tukune saiti opo keh tergantung kemampuane sampeyan anggone ngrungo aku kok gawe dagangan macam-macam yuk daganganku. Wes sing penting ku daganganku tak jeber
tak tawani sampean dene sampean go apa nek ngrungane tenanan muga-muga sampean kok mulih timbamu kebak. Timbamu kok kebak. Aja amber lho ya. Nek amber padha ae wes. Gak oleh apa-apa lak ngono to. Wis muga-muga timbane kebak. Ngaten mon nggih. Oke, bismillah. Saiki lakoni pengajian umum dalam rangka sedekah bumi bertepatan dengan bulan Rajab. Tegese sakjroning Rajab iki sumben enek lakon ya Isra Mikrot kan ngoten nggih. Wis engko saiki-iki dagangan ku Isra Mikrot tak nunutne, ngoten nggih. Intine aku tak gelar dhisik perkara sedekah bumi, ngoten lho nggih. He Bu, rokokku ganjel tak dukne. Ben bebas ya Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Aku njaluk barokah Fatihah nggih. Dumateng panjenengan, muga-muga niati awake dipingi dijabahi Gusti Allah. Ya Allah, kula nyuwun Gusti. Lamun panjenengan welas asih dumateng acara dalu niki ya Allah, kula nyuwun tulung nikmating tirta wening ingkang badhe panjenengan andhapaken sakwetawis jenengan sisihaken wonten papan panggenan ingkang langkung betahaken Gusti. Amin. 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 Lillahi ta'ala al-Fatihah. Allahumma amin. Pun saiki ngeten. Bu, sedekah bumi kuwi ya sedekah bumi. Ngene-ngene. Sedekah bumi niku adat tradisi budayane wong tanah Jawa. Ngaten nggih? Iki sing teko kabeh wong Jawa nggih. Wong Jegles wong Jawa nggih. Ning wong Jawa sing wis duwe agamamu agama Islam ning Islam Jawa. Ngaten nggih? Nggih. Bismillah. Aku tak nerokne napa ingkang dawuh dados dawuhipun Mbah Karno. Nggih, napa ingkang dados dawuhipun Mbah Karno? Wong jegles ginung awakmu oleh agamamu Islam ning kowe aja dadi wong kulon kono kali ning ndi kae? Wong jegles awakmu oleh agamamu Islam ning kowe aja dadi wong Arab ndi? Bareng sampai napa sik bingung nyawang raiku to, Bu? Jenengan sik bingung nyawang raiku lho to. Iyalah. Aja. Ngoten nggih. Tak ulangi nggih. Wong Indo jegles awakmu oleh agamamu Islam ning kowe aja dadi wong tetep dadi wong Jawa. Wis niki sitok niki mawon. Mergo enten telu. Awake dhewe oleh agama Kristen ning gak oleh dadi wong Yahudi, awake dhewe oleh agama Hindu ning gak oleh dadi wong India. Oke. Halo. Bismillah. Nek jenengan gupuh, gue malah bingung. Wis bismillah. Bismillah. Kula namung garisi sing pedhi pindah. Wong Indo jegles agamamu oleh Islam ning aja dadi wong tegese awakmu tetep kongkon bangga, sliramu tetep kongkon sing seneng, sliramu tetep percaya diri dadi wong Islam, islame wong Jawa.
ing nalika jaman Majapahit. Nah, iki lho. Nalikane akhir dari kehancuran runtuhe Majapahit niku, rakyat Majapahit niku critane diporo telu. Halo? Halo? Iki dirungokne lho ya. Ben roh sejarah awakmu. Ngeten nggih? Dadi kerajaan Majapahit biyen kuwi rakyate didum telu utawa enek telu. Siji, rakyat Majapahit biyen ancore Majapahit, wong Hindu Majapahit mlayune nang Lumajang, nang Probolinggo, nang Bali, nang Lombok, iki ya wong Majo. Paham? Paham nggih? Lah, terus sing agama Jawa, wong Majapahit sing agamane Hindu mlayune nang kono, Tengger, Lumajang, Probolinggo, sampai teko Bromo kono, Bali, Lombok, iku wong Majapahit sing agamane Hindu. Lah terus wong Majapahit sing agamane Jawa kuwi mlayune nang Kediri, Tulungagung, Trenggalek, Nganjuk, Madiun, sampai tekan kono. Agamane wong Jawa, nuwun sewu dulurku Jawa, iki Sabta Dharma, Dharma gandul, iki agama Jawa. Lah, sing terakhir, Islam kejawen utawa sing darani Islam Jawa karo Prabu Brawijaya nek gak salah kuwi diboyong nang Jawa Tengah jumenengan Demak Bintoro, ngapunten, Mataram tumekaning Pajang, kuwi wong Islam, Islam Jawa derek nang Jawa Tengah kabeh. Halo, melok nang Jawa, Jawa Tengah. Terus basa wis nang Jawa Tengah mangadeke Mataram sampai Pajang di bawah Raja Sultan Agung Hanyokrokusumo. Halo. Hei. Kamu dengerin saya enggak sih? Dengerin dong, ya. Ini kan dongeng. Nah, oke. Okay. Nah, akhirnya di era Raja Sultan Agung Hanyokrokusumo iki enek kerajaan Demak Bintoro karo Mentaram jaman semono. Lah, Islam Jawa denggane Sultan Agung Hanyokrokusumo, Islam santri Demak Bintoro. Halo? Halo? Islam santri kerajaane Islam Demak Bintoro. Islam Jawa kerajaane Mentaram. Sampun paham? Sampun paham? Sampai antarane Mentaram karo Demak iki biyen geger. Podo-podo wong Jawane kok geger, podo-podo Jawane kok paten pinaten, iki goro-goro apa? Tibake rebut Islam Demak rumangsa sing bener, Islam wong Jawa dianggap kurang ben, dianggap kurang ben. Iki kok ben nyambung ben ro. Halo? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, akhire Sultan Agung Hanyokrokusumo. Iki podo enak opo kok podo gegeran koyok ngene iki. Ojo sampe rebut balung tanpa sungsum yongger. Aku njaluk tulung. Enak opo? Mok beda antaraning santri karo wong Jawa. Nun sewu. Akhire saking bijaksanane
Sultan Agung Hanyokrokusumo wis ngene Demak Bintoro darani Islam santri kowe tahun barumu tak jenenge tahun barumu jenenge hijri tahun baru Islame wong Jawa jenenge Asu Suro iki wis mulai mlebu ning Jawa niki nggih terus nuwun sewu wong Jawa niku Mbah Raden Pakta nek kongkon muni Isnin Salasa Arba'a Khamis Jama'ah kuwi kangelan wis Jawa tak gawekne tembung Senin Selasa Rebo Kemis Jumat Sabtu Akad nek arabe Ahad pun paham nggih paham nggih lah sareh ning awake dhewe niku islame wong Jawa leres napa mboten nah tahun baru islame jenenge asuro lah iki lho iki nek sajroning tahun baru asyura tegese tahun baru islam suro ngapunten enek sing nanggap wayang mong ketoprak mong jaranan mong iku islame wong Jawa santri Demak Bintoro jenengan arep hapsian monggo jenengan badhe banjarian monggo sing penting ru lho nggih napa mboten nggih napa mboten nah dadi nek wis ngomong perkara adat tradisi lan budaya Jawa aja mbok udeg dadi siji aja mbok campur dadi siji karo sing jenenge hukum agama mergo ora bakal sam ning agama iso mlebu ning tatanan ning adat lan budaya contoh wong biyen mbah-mbahmu mbah-mbahku nek biyen wujudne cara Jawa lak keten nggih jelalah kersane ngalah biyen wong kuno akhire basa Islam sing digawa karo Bapak Sunan Kalijaga mbah-mbah dhewe wis mulai belajar sinau Arab ngilang adroti Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah loh nggih napa mboten iki wong Jawa wis mulai gelem sinau is nggih napa mboten ning islame tetep islame wong Jawa lah wong Jawa kuwi wong sing paling beneh sa alam do iki lho Pak sampeyan seneng napa mboten dadi wong Jawa engko tak gawe hasile pasti ingineane aku rapat karo malaikat engko tak gawe bocorane dek ingineane aku mari miriting rapat karo para malaikat aku gak teko di WA karo dikirim SMS dengko sampe nang wong ino yo siap Gusti aku yang ngono mulakno engko tak critani ngeten nggih lah Bu niki lho pentinge dadi nuwun sewu dulurku wong Jawa sing wis pinter Quran sing wis pinter hadis sing wis gelare sampeyan Kyai Haji aku njaluk tulung hormatono wong Jawa sing sik gelem sedekah aja mbok musrik ne Mbah Yai aja mbok sirik ne Mbah Yai kula nyuwun tu swarga neraka sing nanggung awake dhewe sing penting ru napa mboten leres napa mboten iki lho Bu mulakno sedekah bumi nek kula matur
wong Jawa ki paling Jawa-jawane menungso sak donya. Bangga ndak dadi wong Jawa? Seneng apa mboten dadi wong Jawa? Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah. Halo? Halo? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi jenengan seneng dadi wong Jawa nggih? Nggih. Pak, nek karo mudune tirta wening iki jenengan pengen nyelametne, monggo. Sing udan-udan ben gendeng doae. Amin. Allahumma. Sampeyan jumeneng sing gak kodanan ya wis tetep nang kono, ora sah wedi ngaji. Buyar anti buat gendeng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tul tanpa nyuwek kok. Ngaten nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah wong Jawa niku wong sing paling bener. Wong Jawa niku wong sing paling ngerti rasa matur suwune dumateng Gusti. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Saking benehe wong Jawa, saking ngertine wong Jawa, ing nalikane Gusti kang akarya jagat nggih nyiptakne bumi saisen-isene. Khalifatul fil ardi, khalifatul fil ardi. Ngapunten. Halo? Ibu. Kamu dengerin saya enggak sih? Ngrungokne nggih? Alhamdulillah. Ibu, Bapak, saya mohon sing griyane pinggir lokasi pengajian sampean buka. Bismillah, muga-muga oleh barokah ngaji. Supados dulur-dulur kula saged ngiyup. Ngaten nggih? Oke, bismillah ya Allah. Yes muga-muga iki teman-teman udan sing barok. Udan sing barok. Barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah, ing nalikane Gusti kang akar ya jagat arep gelar jagat saisen-isene iku. Iki cerita. Sopo sing bakal ngopeni jagat iki nek Gusti gak gawe jenenge menung? Nggih napa mboten? Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ing nalikane Gusti kang akarya jagat wis gelar jagat saisen-isene kan lamah digawe, tanduran ditukulne, sawah bakale dadi sandang pangane. Iki nek wis tak jeber, iki nek wis tak gelar, sapa sing bakal ngopeni? Lak ngoten to? Bu. Halo. Halo. Sampeyan sik jelas napa mboten? Jelas nggih? Nggih. Akhire iki Pak, kok Pak. Nggih. Monggo, mboten napa-napa, Bu. Niko ngadeg niko gangsal. Polis golek anu dewi-dewi. Halo? Halo? Allahumma shalli ala Muhammad. Kula nyuwun tulung adik kula jenengan tutup kali kemul. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, sakwise Gusti kang akar yo jagat gawe wujuding bumi nger. Sabeh wit-witan gunung segara laut wis dinyipta dening Gusti. Lah nek aku gak gawe menungso, sapa sing bakal ngopeni bumi niki? Lak ngeten to? Akhire Gusti kang akarya jagat dangu sekabeh malaikat papat den timbali dening Gusti Allah. Jibril dawuh Gusti. Koe Mikael dawuh. Israfil kula Gusti. Israel enten dawuh Gusti. Kene kabeh padha rina kabeh nggih. Numpuk neng kene, ayo petung maton, ayo unem-uneman maton. Duh. Enten napa Gusti? Halo? Kok padha omong dhewe-dhewe to ya?
Hei, kak ketok ngono mbok piye to jan iki? Wis ngene. Gak apa-apa. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lene trimo ngaji udan-udan wis pegawene gendeng sampe tak sah kaget. Nek aku ngiyup berarti aku kiai ngiyup. Nek gendeng ngiyup diguyu kirek-kirekku iki lho. Kirek sing ngiyup ngene kok gaplaki ta ya ta. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah niku lho para bapak, para ibu, akhirnya malaikat papat dendangu dening Gusti Allah, malaikat rene kabeh. Enten dawuh Gusti, mangerteni ono? Jagat saiseni-seni wis tak ciptakne kabeh. Liripun. Lah nek jagat sing tak gelar wis tak ciptakno kabeh. Nek aku gak gawe wujuding manungsa, sapa sing bakal ngopeni jagatku iki? Lajeng ingkang panjenengan maksud panjenengan napa badhe damel sing jenenge manungsa? Iya. Aku arep gawe manungsa sing iso ngreksa ngopeni jagat sak isine-isine. Halo. Sampeyan bingung to ndelok aku dandutan? Bingung. Oke, gak usah bingung. Bismillah. Sampeyan dongakne kula sehat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Akhiri sakwise Allah dangu malaikat papat sing intine jaluk persetujuan ing malaikat nek aku arep gawe menungso. Jibril dawuh Gusti awakmu muduna Jibril ten pundi kowe muduna nang bumi lajeng jukuan lemah kang awujud panca warna Jibril. Lo. Namine lemah panca warna. Iya. Oke. Laksanakan jungglang kaloka. Jibril akhire ana ing dhukure bumi arep jukuk lemah kang awujud panca warna. Hey. Jibril, kok kendel seliramu? Wani juga aku sakar mudiwi lemah makhluk Gusti Allah gak iso ngomong pak. Halo lemah niki ngomong ibu niki ngapunten jenengan penerike ikhlas ta kecegloan banyu barokah niki jenengan ikhlas sing penting si kecil anu lho nggih. Oke, bismillah. Jibril, kok kendel seliramu wani juga aku? Loh, lemah. Lu bisa ngomong? Iya. Enten apa? Kulo dinis dutus dening Gusti kang akarya jagat. Supados kulo boyong panjenengan ora iso. Balik. Akhirnya Jibril kembali di hadapan Allah dengan tangan hampa. Jibril, dawuh Gusti. Awakmu kan wis tak kongkon juga lemah panca warna. Ijih. Endi saiki? Ngapunten Gusti. Ing nalikane kula badhe mendhet lemah kang awujud panca warna, kula dipun getak kalian lemah. Loh, kula bali. Jibril mboten hasil. Mikael dawuh Gusti, riniyong ya. Dulurmu lanang Jibril gak kontol, mboyong lemah kang awujud panca warna. Saiki aku njaluk turung marang sliramu. Mikael dawuh Gusti, Mikael mudhun. Arep jukuk lemah bengok monclak. Eh Mikael sembrono Jibril tak usir kok genden awakmu kuwi lho. Akhire Mikael nggih boten hasil. Israfil basa Jibril gak hasil. Kebijaksanaan Allah ngene sareh ning kowe gak iso hasil jukuk lemah kang awujud panca warna Jibril. Awakmu tak kaya tugas tukang ngedum wahyu lan rezek. Ngeten nggih? Leres nggih? Wis. Mikael, ngapunten. Kowe yo gak sanggup gak iso boyong lemah panca warna. Akhire Mikael dikaya tugas napa, Pak? Halo. Hei. Kok tidak ada yang tahu?
tugasnya malaikat Mikael napa? Sing tukang ngedom reja apa kira-kira ngono ya? Mbah Yai nek kliru benerno lho ya. Akhire Israfil. Israfil. Yes, I am Gusti. Come here please. Yes. Akhire moro. Enten apa Gusti? Kowe ngerti Jibril Mikael gak iso goyang lemah kanca warna. Inggih. Awakmu genten Israfil ngestokaken dawuh Gusti. Akhire Israfil gak hasil. Akhire Israfil dikae tugas kongkon besok nek dina kiamat teko tukang nyebul trompet. Nyebul apa? Nyebul apa? Kuwi tugale sapa? Isra. Isra. Dadi besok nek wis pole menungso kaya dene gabah diinterindo jumedhaling srengenge teko sisih jagat kulon trompete Israel gegirisi. Aku nyilih gak oleh mare itu. Aku sombomo nyilih trompete Israfil oleh no tak go tahun baruan. Berhubung gak oleh, aku gak wani. Wah, iki nek wis trompet iki dionekne gunung hancur segoro asat menungso dadi sak walang-walang saking dasate tiupan sangkakala malaikat Isra. Lah terus sapa sing sanggup? Sapa sing sanggup boyong lemah kang awujud pancawarna sing dadi cikal bakaling menungsa ora ana kejaba liya sing sanggup boyong lemah kang awujud pancawarna ya kuwi Isra. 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 Israel lemah niki diarani pancawarna ya lemah iki lho nggih sing dadi cikal bakale bapa Adam alaihis. Dadi Adam digawe teko lemah apa yuk? Panca. Panca. Panca kuwi tegese 5. Gedah napa mboten? Nek menungso saklumai bumi mengkurepeng langit nggih asale teko bapak Adam nggih napa mboten leres apa mboten wong Amerika asale teko Mbah Nabi wong Inggris teko Mbah Nabi wong Irian teko Mbah Nabi wong sak donya asale teko Mbah Nabi kuwi lemahe pancawarna mulakno enek wong diarani wong kulit putih enten apa mboten? Enten wong kulit putih enten nggih? Wong Irian Jaya kulite putih apa kuning? Oh, ireng. Tauroh to sampe. Oh iya, heeh, wong ireng-ireng. Wong Nigeria ireng. Wes. Celeng-celeng apa? Niku akhire nuwun sewu. Nuwun sewu. Wong kulit putih wis wujud ana ing dhukure bumi. Kulit ireng wong Irian. Kulit abang. Sampeyan roh wong kulit abang roh. Gak roh. Mas Riyadi, sesuk wong ino sewakno bis 5. Jaan plesir nang pantai Kuta Bali. Engko nek wis jam 9 jam 10 enek wong matang-matang nang pinggir laut turu nang galar cawetan tok kulite abang-abang nggih nggih apa mboten berarti wong kulit abang enten apa mboten wong kulit coklat enek gak kulitane wong jo nggih napa mboten iki lho nggih yen bah Nabi Adam kuwi digawe teko lemah kang awujud panca wis akhire Israel sing sanggup boyong lemah goyang mulai goyang mengakhiri goyang mulai goyang mengakhiri dawe Gusti kang akar ya jagat kulo nafsin zaikatul maut Jibril Israel dawuh Gusti sing sanggup boyong
lemah Pancawarna ya mbok sliramu. Tegese asal usule Nabi Adam lemah sing gawa awakmu. Aja penak-penak Israil. Enten apa Gusti? Ing tumeka titi wancine menungso tak jebol nyawane. Awakmu ya sing tak tugasne Israil. Inggih Gusti siap ngestakaken dawuh. Wis akhire menungso digawe sampe awake dhewe dadi wong tanah jo. Tanah jo. Awake dhewe lahir neng tanah tanah Jawa. Nggih napa mboten? Kula ngomong niki sejarah dumadine lahire menung. Allahumma shalli ala Muhammad. Halo. Sing mijet aku gondo sak ngono gak? Gondo mulai. Ndo aja mulai ndo tas ya engko. Allahumma shalli ala Muhammad. Aku arep munggah iki mau ditekitek karo gondo ning ngono lho. Dikeroyok cah loro aku weh. Remuk aku. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis. Saiki awake dhewe lahir nang tanah Jawa. Nek kula ngomong wong sing paling benih sak donya ya mok wong Jawa. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong sing paling ngerti piye karepe Gusti kang akarya jagat iku ya wong Jawa. Gusti kula jenengan lairaken wonten lumahe bumi mengkerping langit. Kula supados ngreksa gunung kula jaga. Kula jenengan paringi siti lemah kula jaga. Kula openane Gusti. Jenengan maringi gunung wit-witan segara lemah sedaya kula openi Gusti. Lah ngeten Bu nggih. Lemah lemah sapa iki? Ngomong gane mbahmu ngono. Hei, lemah iki lemah sapa? Lemah sapa? Lemai Gusti menungso gablek apa duwe apa godak apa sing nyugene awakmu iki lho iki gane Gusti awakmu lair sak suwek era nggawa ngono kok wis wani ngaku-ngaku iki donyaku iki bondoku. Iki gak menungso cap apa? Hei. Hei. Pegel aku. Terus lanjut. Terus. Bismillah. Lah, wong Jawa, Mbak, saya minta tolong ditukar. Sing betul anak kecil tolong mundur, mundur. Sayang, kamu mundur juga, Ibu. Ya Allah. Aja terus, Mbak, Mbak. Jenengan betul napa-napa Mbah? Betul napa-napa? Bismillah, barokah Mbah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Muga-muga sing teko pengajian dalem iki ya Allah, sairing kalian mudune rahmat panjenengan, jenengan rahmati sedaya ya Allah. Rezekine jenengan tata ya Allah. Masalahe jenengan rampungne ya Allah. Urusane jenengan rampungne ya Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing lara ndak nemu dalan waras. Sing lara ndak nemu dalan waras. Sing durung cepak jodone ndak dicepakne. Sing duwe durung duwe keturunan ndak dicepakne karo Allah. Sing duwe utang-utang dikai nyambut gawe rezekine akeh ben ndak iso nglunasi utang-utange. Lagi kok banter dhewe iki? Amine kok banter dhewe pas iki. Wah, berarti jelas akeh utange. Tenang bro, pada. Pada gendeng yang ngono kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Iki wong-wong iki nyawang gendeng iki ya gendeng di bae. Ngaji utan-utan aku biasa, bro. Ya Allah, nek awak manung ya ben sayang. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke, dulur, aku ya tak leren sedulur. Tolak angin iki mau wis entek di. Terus ojai sik ana, oke. Okay.
jajal kek ono kanggo nganget-nganget nih duk kek ono sing semangat hasbunallah ngoben bengok bareng-bareng understand? Understand? Hei raimu understand?
Selamat malam.